Sing jenengan tenis sinten? Cak Percil. Wonge sik mampir ngene kodhok. Kono tekono-no, sing kono. Sing ndi? Kono. Wah, dhuwur lho, Panduk. Ya wis ta, tekono-no. Mosok ditandangan. Iya, ora apa-apa, sing dinteni sapa? Oke, teman-teman sedulur semuanya, malam hari ini yang dinanti siapa? Cak Percil. Yang di depan yang ditunggu siapa? Cak Percil. Sekarang. Kalau minta sekarang, tepuk tangannya dulu dong. Yo, yang meriah saudara semuanya. Yuk, Cak Percil dihadiri Bungkarno Sasono Pagelaran, libur warga masyarakat kota Batu bersama Guyon Mato. Masuk deh. Dari wangi gawe songkok. Assalamualaikum. Lakono bapak emlero. Yuk, 3, 2, 1. Ramadan festival luar biasa. Tepuk tangannya mana? Asik. Selamat malam Batu Sungai. Untuk bang kapok lombok, kadang lurus kadang minggo. Dengan nopen kapok aku pengen oleh dino. Wis tahun tahunan aku walet nanti preman. Pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Nopen kapok lombok, kadang lurus kadang minggo. Dengan nopen kapok aku pengen oleh dino. Wis tahun tahunan aku walet nanti preman. Pengen tobat tenan ben oleh bojo sing coba ya. Wilayah Batu, kota Batu itu luar biasa. Iya betul. Ini kita ada di pasar. Apa? Pasar Among Tamu, Among Tani. Among Tani. Jadi tani-tani ning kota Batu iki dimong karo pemerintahan Batu khususnya. Alhamdulillah. Iki digaene pasar seperti ini luar biasa. Biasane pasar iki roh ora? Pasar iki piye? Biasane jadul. Tapi hari ini kita lihat pasar gaul luar biasa. Tepuk tangan untuk kota Batu. Berarti ini pemerintah kota Batu ini berhasil dalam membangun kota Batu ini. Yang semula pasar jadul jadi pasar gaul. Iki lho pasar sana lipe. Mesane wong tuwek ora geblak kok akhire. Ayo ora apa-apa. Coba ya. Kita coba ya. Wis sebelah kono. Iki lek iki grupku. Iki sakurun. Kene menengah grupmu ya. Iki menengah grupku. Ya, siap. Dadi awake dhewe komando kowe wis komando sing kono. Aku yang sebelah sini. Ini tidak, tidak lupa. Dari PC. Oh. Pak PC, Pak Wali toh, Pak PC. Itu teman saya. Pak Ari sih. Wala, konco kuplek. Apa tenan toh kan? Iya, kok mesti ditanggap neng. Kok lah konco. Sing kok jaluk ya kuwi. Coba ya, saya sebelah kene ya. Okay. Sebelah kene ya. Ini sebelah sini teman saya. Kita nyanyi bareng-bareng di sini sampai suarane banter langsung dikai hadiah. Oke. Okay. Karo Pak PC. Semangat semuanya, oke. Okay? Eh, gue aja nganti kalah lo kene ya. Grupe Percil aja nganti kalah lo. Oke, okay, yang di atas. Oke, okay, siap. Watese kene iki. Ya, meja tengah iki break rono awakmu, rene aku. Oke. Okay. Nyantai. Yang sini mana suaranya? Eh, redek kowe. Eh, piye? Gonku tuwek-tuwek iki. Eh, iso nyanyi apa? Orang-orang entek wejol. Awakmu sing milih kok. Iya, iya. Wes oke enggak apa-apa, ora apa. Ya aja lagu apa sembarang ngono. Aja apa? Iki lagu iki ora apa-apa. Ngarep-ngarep. Agenduk dino. Ize berawan tak rewangi assalamualaikum. Tepuk tangan semuanya. Eh, gue aja melok orangku. Pengen melu aku wae. Lho kene keplok-keplok. Pocok tuwek dhewe keplok-keplok. Kowe grupku. Yang sini sebelah sini mana suaranya?
Sing pojok dhuwur barenge tuwek kaya bengoke banter. Medsos le. Yo. Wong kok ngene kok tiba. Saeng-saengke eh ata oya oh aku yo suaramu banter no kuatku mencinta kuatku luwe kita ku berharap engkau di hati hanya ada nak ngono nggon aku ya iso okay. Ayo sambil kakinya di atas semuanya ayo kaki, apa tangannya di atas. Tangannya di atas ngomong tulisannya kok gak cetok cah aduh ayo selawatan ayo ya Rasulullah ya salam salamun alaik ya Rabbi asya diwanda roji al-fatihah kita sing kuna mau kewareken kita bukane kewareken lha nyapa ketoke ndek mau wis arep-arep sahur iki lha orane ngono wong sing kene bengoke banter kene padahal ya ibu-ibu tok lho lha kok ora bengok belas kono iso banter Pak lha iya nyuwarane iso banter tapi ora nyuwara nyanyi nyuwarane apa nyuwarane wong lanang oh nyeneni wong lanang iya. Tapi iki wilayah pasar le pasar. Untung awake dhewe maine bengi. Dalu-dalu adem. Ono awan sesuk dibayar brambang karo bawang awake dhewe. Ora kok. Ora kor kuwi, Mas.
ora dibawar bayar brambang karo bawang. Apa? Iki awak dhewe iso dinyang malah. Dinyang ya iso, tapi alhamdulillah le. Iki luar biasa Kota Batu. Kota Batu. Aku mlebu jebleng, wah tenan. Enek kuwi Mutiara Jaya, terus enek apa kuwi jenenge mas-mas ning kono. Wah, bojoku tak jak munggah. Tuku wani lho aku. Blonjo, Pak. Tutup lho matamu, kena tutup. Rumah saku bojak munggah, bojak blonjo. Wani, gole kok wedok iki kono kuwi dadi dijak-jak sik. Sesuk kita kesini lagi. Toko-toko mas. Iya no, aku iki tenan, aku mbiyen kan bakul. Bakul mas. Kok mas aku lho, apa kuwi jenenge? Bakul apa? Pelem. Ikit malah diguyu. Lah bakul pelem kok umuk lho. Pelem masalah kowe biasanya pelem sekali pelem sawit ta wis? Iya. Sawit iki dol-dolane pira pirang kilo kuwi oleh? Pelem sawit paling gak kuwi paling gembel paling akeh wis. Paling akeh kuwi 300 kilo, Pak. 300 kilo. Payune pira duitan pira lah cara wong kowe ngarani? 350. Iya 350. Aku pelem sawit iki lho payu dengerane 17 juta. Pelem sawit kok? Iya tak dol sak lemahe le. Alah. Enak kuwi. Kowe nek wong kuwi peleme maro tuwa ora apa-apa los lah aku. Lho Mas yo ngono maro tuwaku yo dodol ning pasar. Mbok dodol apa? Dodol apa pakaian-pakaian. Oh pakaian. Pakai dastere maro tuwaku wedok. Masa? Kuwi iso payu 1,5 juta. Padahal daster biasa. Kuwi kok iso kaya ngono ki piye? Didol sak jerone. Awur. Ambemu kowe aja syukur jebak. Oh, maksude jerone ono mas-masane. Oh, mas-masane. Iki wulan-wulan suci Ramadan. Iya. Kita besok di sini lagi tanggal 27 bersama Gus Miftah. Awake dhewe ngaji bareng khusus iki. Seneng modelmu, ora bayar. Iki khusus iki. Lah sesuk lak ngaji, lak takok-takok ngaji kan sak karo Maguse. Sama Gus Miftah. Iya. Terus ini ya. Untuk sekarang ini khusus menghibur sama Gus Percil sekarang. Dekengan pusat le. Dekengan pusat kaya Gus sapa? Gus Adim. Gus Idam. Iya. Apa Gus Adim? Gus Idam. Gus Idam. Gus Idam. Lah kae enek jenenge lah Gus Idam itu Estenyel. Estenyel Majelis Sabilul Toba. Nak nggonku ki majelise piye-piye? Lho, ki majelise piye, Pak? Ya mbok lah piye, aku ora ero. Programnya itu lho kepiye? Wis ora piye-piye wis omong piye-piye mung takon-takonan tok ora ana apa-apa. Ning alhamdulillah Ramadan iki. Ramadan iki. Wah, wah luar biasa. Majelis piye-piye? Iki Ramadan iki aku nutuk. Nutuk poso. Poso. Poso alhamdulillah tanpa mokel. Urung aneh aku ora mokel bal. Alhamdulillah sakniki lempun lurus lempeng poso. Poso ulan poso iki lancar. Wis entuk pirang-pirang dina iki lancar terus ya. Lancar, pokoknya posone lancar. Ya toh, tarawih yo lancar. Lancar. Tanggapane sing seret. Enake yo mung sitok toh iki. Dadi sesuk le, sesuk lak kowe apene omahku lak umpamine bodo pertama lebaran pertama mbok nenek-nenek toples ana isine yo aja gembreneng ya. Duh, aku tahu kapusan ning gunamu lho, Pak. Lah nyapa? Toples kongguan isine rengginang ngono. Wabimu, sokor jieplai. Nah kaya, segawe ngorot tuamu. Tapi luar biasa, awalnya dewe saki lah pomone bodo. Iya. Kue pomone bodo yang paling seneng sih gonti. Bodo paling seneng? Lebaran, lebaran. Lebaran paling seneng ya salam-salaman karo dulur-dulur ngono kaya. Kue roh pora lah lebaran kue yang paling sedih nih ngopo. Duh. Lebaran kok sedih, kabeh lebaran kue kudune seneng. Mergong lebur dosa iso salaman petok karo sanak kadang karo sedulur kabeh. Waduh, jomong oke. Sing penting, loh, lebaran ini sing paling ora seneng sing jomblo. Kok iso sing jomblo? Wayahe rabi, randang rabi, mesti ditekoni karo tonggo-tonggone. Awakmu kapan? Kuwi loro atine lho kaya ngono kuwi maksudmu. Mana suara jomblo? Lah, mesti oke. Mesti oke lebaran iki sing paling sedih jomblo. Ning lak wong tuwek karo cah nom kuwi beda-beda. Bedane lak cah nom suwi ra tau ketemu, mesti sing dipamerne sitok. Apa? Kendaraan. Kendaraan. Diangkrik, kendaramu anyar saiki, Cok. Iya no, Bro. Kuwi lak cah nom. Lak wong tuwek pamere beda. Pamere apa, Pak? Penyakit. Contone iso aku ra kuat mangan mlinjo saiki wis asam urat, ngono iki contone ngono iki. Ya wong tuwek. Kendaraan ngono kae. Iya. Engko sing enom sithik. Aku saiki lho montorku bebek. Ya. Montorku lho ninja. Nah, montorku bebek lah sing tuwek ngono wis ora samaan bebek, kolesterol ngono iki saiki ngono kuwi. Montor gak kolesterol. Iya, oke ngono kuwi. Dadi sok-sok iki awake dhewe iki baran iki ya ajange luwih oke. Iya, tiga ajang pamer. Oh. Ibu-ibu contone nggonku ibu-ibu nggonku lah. Yuh, lah gak bodoh lah gak lebaran ra gawe apa-apa. Basan lebaran iki yuh gelange 3 meter.
kuwi lha wis salaman muni rocok. Kuwi ajak pamer enek sing ngono kuwi, tapi itu sedikit. Kalau sini insyaallah ndak ada. Tapi morot kamu gelange ya apik ngono lho. Apik. Urung bodoh wis full rene. Full. Kaek naga salah gelang karet ya, Pak ya. Karet, karet genjepret matamu to. Pak nesu, aja nes to su. Wong jenenge marotuane percil ora mungkin iso karet ya gimana. Lah marotuamu gelange apa? Tap tampar. Umpamane iki kan menghibur. Uh-uh. Khusus iki menghibur. Coba artis selanjutnya. Artis selanjutnya. Untuk Anda semuanya pada malam hari ini kita hibur langsung bersama artis kita yang luar biasa. Okay. Langsung ke saja kita idoni lor. Kita idoni Pak. Pak kita idoni bareng. Langsung kita, saja kita tapuki lor. Ya, bersama Toko Ida Totok 1. Kau apa? Barang-barang ini masih bersama artis selanjutnya. Yo, yo, yo. Yo kita sambut bareng-bareng kehadiran artis yang satu ini. Bareng-bareng masyarakat Kota Batu. Satpol PP. Ono apa, Pak? Ono apa? Aku gila karo awakmu yo ngetone aku. Aku dhewe yo gila lho, Mas. Romansa aku karo kancane dhewe kok iso wedi lho. Adik, ya, Mas. Wah, luar biasa. Awake dhewe nek ning kene didelok kondur koyo tong edan. Iya. Adik namanya siapa sih, Adik? Ya, tak kenal maka tak kampleng. Sayang, Mas. Sayang. Sayang. Selamat malam warga masyarakat Kota Batu. Siap. Dan juga selamat malam kepada Bapak PJ Wali Kota Batu. Siap. Bapak Aris. Pak Aris. Dan juga Bapak dari Diskum. Apa? Diskum apa? Apa? Kuwi lho tulisane. Untu lisane niki. Diskum Perindak. Oh ya roh ngono kowe ya. Pak Aris Setiawan. Apa dah Pak Aris? Ya alhamdulillah malam hari ini pemerintah Kota Batu bekerja sama dengan dinas koperasi Perindak kuwi apa? Dalam rangka memperingati kemenangan Indonesia atas Vietnam. Kok tekan bal-balan kuwi acarane opo? Iki lho acarane iki lho Ramadan iki lho acarane KWB. KWB. Ya ora? Ya. Iki diroh ora pasar opo iki? Iki ya pasar to, Mas. Pasar opo? Pasar Induk. Kok pasar Induk? Pasar opo? Among. Among. Pasar Among Tani. Oh, pinter kok pasar Induk. Among itu artinya apa? Among ki tegese Among. Among kok yo among iki tak tekoki. Maksudnya tak keprok lho negeske ngene lho. Lah iya among itu artinya apa? Among itu tegese sebagai seorang pamong. Oh yo pamong apa? Pamong karo among kok pamong praja. Among maksudnya dibina. Lah iya diberikan pembinaan, diamong, diamong, dijadikan satu. Dijadikan satu. Digaene panggonan. Bener. Dibuatkan wadah. Nah. Adae apa, Nduk? Adae mangkok. Alah, alah, alah iki lho. Adae pasar. Pasar iki kanggo para pedagang ben iso dodolan iki ben Kota Batu iki tertib. Tertib bersih bersih akhirnya digawekne pasar gede nih koyok ngene iki ya alhamdulillah tenan ya. Iki berkat pemerintah Kota Batu. Wah tenan aku mau rene blonjo Mas. Wah lah aku bendino kan gawekno anu to Mas tajin apa masakne wong-wong lho gawe tajin arep-arep nganu sil takjil mosok niki to takjil takjil lah yo takjil dadi Wong Batu ki nek pengen belajar masak sekolah ning aku Mas. Wah, berarti termasuk awakmu. Lho lho piye ta aku ki dhisik jebolan chip Mas. Chef. Chef, kamu bisa masak berarti? Ya bisa dong Mas. Contoh masak apa yang pertama? Contoh sampean njaluk apa resep soto, apa? Soto. Soto ya gampang Mas. Soto ayam. Ayam ayam ki digodhog sampai empuk. Bumbune aja lali, bawang brambang sak cukupi tambahi kunci lambang sari permak daging kalau kicol kecap. Cirit. Soto ayam Mas. Sop sop sop. Sop yo ngono ra beda karo soto. Iya. Sayur-sayuran dirisi digodhog sampai empuk, bumbune aja lali. Bumbunya. Bawang brambang sak cukupi tambahi kunci lambang sari permak daging kalau kicol kecap. Cirit.
sop, Mas. Rawon, rawon. Rawon ya ngono ra beda karo sop karo ra beda karo soto, Mas. Dagingnya digodok sampai empuk, bumbune aja lali, bawang brambang sak jowo tambah kunci lambang sari permak daging kayu kita lagi kecap. Cerit rawon, Mas. Biasanya nak buka puasa ngene. Bubur kacang ijo. Bubur kacang ijo ya ngono, Mas. Ra beda karo soto rawon, Mas. Kacang ijo ke digodok sampai empuk, bumbune aja lali, bawang brambang sak jowo tambah. Kacang ijo. Bubur kacang ijo. Kemutah lo sih makan. Aku apalih resepnya mau kuidok lo, Mas. Kamu berarti, namanya siapa tadi? Ya, aku tak kenalkan, nama saya Nyiliti. Oh, Nyiliti ya. Siap, siap. Nyiliti lo. Asli dari mana? Saya asli dari Batu, Mas. Batunya mana? Songgoriti, Mas. Oh, Songgoriti. Iya. Wilayah Endi? Yo Gang Macan toh, Mas. Aku kan anu di sini kan biasa open BO itu loh, Mas. Apa? Bacok dan kirim makan pakanan lo open BO. Kuwi COD. COD. Lah iya. COD kok open BO. Ke PO. PO ae PO dudu BO. Pre-order. Coba nyanyi ya, nyanyi bisa. Iya toh, Mas, bisa toh, Mas. Sampeyan njaluk lagu opo? Mumpung ini Bapak lagunya PJ Wali Kota lenggah, yeah. Tak kei lagu sing penak istimewa. Ya, penyanyi setunggal ini. Itu kan? Duduk kuwi, Mas. Lagu jane aku kan anu, Mas, ora dino iki, Mas. Lah kan aku aslinya kan digo penutupan duet karo Gilga toh, Mas, aku jane. Berarti iso lagune Gilga. Ya iso toh lagune. Kayak nemu telek. Pak yo padha ae ya, Mas. Penyanyi yo nemu telek. Anyang-anyang. Nemu koe pas isih gendeng-gendenge. Ah, iki bergenah kowe. Genah Sony Purnomo kowe pedhot kowe isine. Nadane coba nadane. Nadanya, Mas, minta nada. Coba. Koe sing paling ngerti. Sawene ya, nadane sampeyan ya. Iya, Mas. Nadane. Koe sing ayo nadanya, Mas. Lah nadane. Masih sawo ro? Iya ya sik to. Apal tenan ra? Apal to. Aku iki lagu apa aku apal. Apal tenan ora? Iya ya. Tenan, Mas. Ora apal sini-sini aku. Iya nyanyi. Salah tapi lak sampe apal di sini. Iya ya jelas lah wong Pak. Anu Pak Aris lho ya kok sampe rapal ya iso dipotong awake. Iya. Pak Aris wis senengane ya kuwi, mulane besok penutupan Gilga. Mulane kuwi, nah, Senen piantune seneng kesenian tradisional. Nah. Iso tenan apa nemen apa? Yo iso ta, Mas. Gilga ta? Iya, iya. Gilga Said ya. Gilga Said. Nemen ya Said. Ya. Aku ini arep nyanyi dagu. Kaget aku. Koe sing paling ngerti marang kahanane ati aku mbok capoti semangati wis capoti opone aku nek Gilga iki ra patek apa apa sing apal aku apal iki ndar gombes lho ndar boi nadane yo anu to Mas nadane Mas anak lanang lho Mas aku iki kena. Iya, iya. Biyen raiku gedhe omahku, omahku gedhe. Kowe raimu gedhe kakek mangan bom kowe ketoke. Kaya pandhek. Omah sak raiku pancen gedhe, Mas. Biyen. Iya, iya. Saiki tek ku wis gedhe. Wis iso ngadeg dhewe. Najan biyen mong iso ngrusak teteke boe ngapurane saiki teku wis dawa najan gawe nerekoso saben bengi dinggo sapa sapa wong iki wis sing genah. Aku sudah api-api no lho. Ya ampun, rambutmu kok selabet. Gajar mantuk-mantuk orang ini. Lah, persis mantuk labet. Nyek. Gini lho. Masa sinden dasi kena dikelotok. Lah iya. Mbok, nyanyi sing api. Sing api, Mas, ya. Sing api. Iki kak yulan ulan koso. Ano ya? Apa, Mas? Sesu ulan koso. Tapi dulu kok ada duit ini gini nih. Ini gini Taman Juruk ya.
Ben dikendangi kene. Oke. Aku sing ngebas, kowe sing nyanyi. Taman Juruk kala. Taman Juruk. Taman Juruk to. Nah, sing iso ngetren. Yo jelas ora to. Lah. Yo iso. Jare cah kala. Cah. Rene ya, Mas. Eh, mataku ra ketoki lho. Iki. Wis tenan ora? Iso to, Mas. Oh, ane dhewe nggo musik dhewe ya, Mas ya. Yo no. Oke. Mainmu apa? Ya kebiasaan 4-1 nih kangen lo kiu mas. Iki lo. Bagi takok mainmu apa? Kunci nih lo goblok. Oh, lah yuk kunci jelas kunci. Minor mas. A minor. Jajal. Ya. Cah. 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 Sopo rada. Tetaro deni canan rada. Lah iya. Mas aja. Caca cahyaning bulan. Lali aku, Mas. Doro rere. MC Nono dhewe. Iya ya, Mas. Yo para hadirin semuanya. Yo para hadirin semuanya. Masih bersama Campur Sari Kangen Job untuk Anda. Kangen Job, Kangen Job. Guyon maton. Lah poso-poso suwira tanggapane kangen job to, Mas. Ya guyon maton. Hadir bersama untuk menghibur Anda semua. Yo, sebuah lagu untuk Anda. Taman Makam Pahlawan. Taman Juruk. Juruk ya, Juruk ya. Juruk. Taman Juruk untuk Anda. Eh, ngarepe se lho, kowe joget se. Oke. Nanti ngarep. Kowe ngarep apa? Yo, roh. Melodine. Biasa. Sopo sing kok nyanyi? Sing kok nyanyi sopo? Pi mau seprot. Sepot, ki mau tiga sepot. Lah emang jarene langsung sama Mbak Prober ini. Iya, tapi sepotnya itu kalau lagunya jangan yang itu. Adek, maju. Maju. Jadi ngetokne awak musik. Satru, lagune Wirang, Wirang. Enggak, yang ini aja. Mah, aku Wirang. Coba Dede. Oh, Wirang, Wirang. Aja. Apa lagune? Rungokkan dulu dong. Mau wirang deh. Rungokkan ini apa? Eh, dengarkan dulu dong. Apa? Apa mulu lagi ngomong mulu? Dengarkan dulu. Lah iya kuy, awakmu mau ora kok. Lagu yang enak, jangan tinggi sini-sini om. Iya bos. Lah lagu sing kuwi. Weh, apik kuwi. Urung. Lagu ngelamun lho. Apa ngelamun? Kodang lagu dinyanyiannya sopo-sopo ngelamun. Sopo? Lamunan. Lah iya kuwi nglamun sik dhisik sing nyiptakne. FF. Ganti F. F. Darane FB, Mas. Pokoke nek FB. Pindu. Ya kok sok kadas tok nek ta. Kadas sapa tok? Wong wedok tatoan to, Mas. Endi tato endi to? Iki putih iki. Matamu panu kok gambare peta pindo samudra Hello.